Juragane beras jempol tani menika nggih Lurahe Tengger menika. Omong. Tak kira nembang malah angop Cak Kadir. Lah aku kok dikongkon nembang tak. Lah pripun? Dalang. Lah pripun? Niki lho, Pak Gerun niki lho. Nggih, nggih. Napa dhek koyo ngerti-ngerti wae. Wong aku gak iso nembang dikongkon nembang. Lah ra iso nembang kok gelem Napa tanggapan? kok melok tanggapan. Mbok jak Sing ngejak sapa? Enek Mas Dalang Sigit jelas ditanggap karo Pak Murdiono. Haji Murdiono karo Pak warga Tengger. Aku ditelepon. Lah kowe iki lho melu sapa? aku iki ditelepon dhewe karo Pak Murdono. Ditelepon piye? Le gak percaya takono. Berarti kowe engko ora melok aku lho. Lho, Lah kowe ditelepon dhewe kok. Berarti bayarannya saka Pak Murdono. Lah, ya nek dikeki nek gak. Aku cuman ditelepon dijak omong-omongan to. lah kok Hidup kadir ngono e. ya bener lah mati kadir ngono. Ka bener hidup kadir. Apa ya cek hidup? Lho ya kan ngomong apa Dik mau Dik? Hidup kadir. Apa? Hidup kadir ngene sing urip jare. Wah, hidup kadir tak pikir apa dadak hidup kadir ngene sing ngono. Waduh, Mas Sigit. Nggih dalam ta. Kula nu nek dandan rak ya ki dalang, nderek wayang kulit raketang piye ya dinas blangkon. Kowe iki lho. Kowe mbok dandan ngene apa ora iso kowe? Kowe nyapa tek dadi kusir Aku wis coba dandan ngono tak kei aku nang ngene ngarepe kaca gak pantes blas. Lah ya apa? Modele raine Arab. Diblangkoni malah mluwek aku. Ning enek sing salaman mau. Kowe teko. Lho, aku teko enek sing salaman mbek aku. Oh, temenan. Ya apa? Duh. Pak Said Agil Sirot. Lah. Iya. Wah, Pak Agil Sirotol. Pak Agil Sirotol Mustaqim. Agil Lah sing cah nom-nom. Cah nom-nom yo ngono. Waduh. Wah, Habib Ja'far ngono. Kan sing kenal jenenge Kadir. Mas Dalang ngapunten nggih. Mboten apa-apa Cak Kadir, mboten apa. Kula niki mboten ngerti wayang. Saking kula niki dolan nengane Pak Gerun diseret mriki. Ayo melu aku jare ngono. Berarti bengi iki jenengan dadi seret-seretan. Apa jane bentuke ya kaya kulit jeruk. Ya Mas. Iya, nek nggo omah kula dikei dolanan anak kula. Ning nuwun sewu. Nggih. Ini aneh. Pripun? Wajah Arab dialeke Madura. Pancene suwe ten Jember. Wajah Arab dialek Madura suwe teng Jember. Asli niki Arab. Arab putih. Bapake Arab asli, lah niki ya Arab pati genah. Oke. Oh, filme Aku Cintaku di Rumah Susun. Oh, Kowe nek generasi Mas Murdono ngerti. Ngerti kula pokoke angger artise iki kostume cekak-cekak ngono iki. Doyok karo Kadir. Nah, Cintaku di Rumah Susun. Terus apa neh ke? Enek neh. Makelar. Mak, gak saurunge Makelar. Iya, iku. Cintaku di Rumah Susun. Iya. Terus Makelar Ndelogok. Makelar Ndelogok. Makelar Kodok. Lah sing main film kowe kok tekon aku lho. Lah ya apa kon ngomong Makelar Ndelogok. Wong Makelar kene iki Kodok. ora ngerti basa Dura. Lho aku gak basa Budura iki. Lho ya. Iki logate. Lho, Indonesia iki kan suku bangsa. Iya. Sabang sampai Merauke. Heeh. Sampai Merauke iki Merauke. Merauke. nyapa kowe ngajari aku. Aku karo Pak Murdono iki kanca. Aku kono aku rak COE. CEO. CEO kok. CEO ki rak Pak Murdono, aku COE kok. Oh. Wong Ya, aku ora karepmu. duwe pabrik. Arepmu COE cewek arepmu.
Basa Dura. Apa? Remah kabare pada beres ki. Iki Matur seklangkung Pak matur Murdono. saklangkung. Malam diundang. Ojo akeh-akeh aku iso kuwi kuthok. Engko malam beli Remah bedal. tapi lang kocak Madura kocak cong. Aku wong Kediri. Eh, Kandhane wong Kediri ngeyel ae iki. sa tapi lang kocak Madura. Ala ko melabuk ki. Pesena benyak. Apa iku? Apa itu? Lho Awakmu kok ngomong banyak barang aku gak duwe banyak. Ini Madura. Mentok kono. Madura sithik-sithik. Oh sithik-sithik. Nek hitung-hitung. Oh nek sithik-sithik nek sekone. Sekonek. Iya. Pelak sekonek ki iso ning mung sithik. Iya. Nek siji, Siji setong. loro. Loro, dua. Nah. Kenal kasana bu anu bahasa. Bahasa. Iya nek sithik-sithik ngerti. Telu. Telok. Bener. Nek pitung dina 7 hari. Wetok are. Nek sak wulan. Sebulan. Iki jolang gak duwe sepelan ngene iki kan. Iya apa ajakno sebulan. Ngono. Lho aku ki Masih awakmu tak tekoni cek iki. sik to nek siji, Setong. nek loro, Dua. nek telu, Telok. nek pitung dina, Wetok are. nek sak wulan. Sebulan. Nek iki duduk disebul disemprot iki. Apa masih awakmu? Ayo coba tak tekoni. Nggih. Awakmu lah ngerti sithik-sithik. Pelak, Iya. skenek, Nek siji. setong, Loro deh. dua, Nek telu. telok, Nek seminggu. 7 hari, Oh. Nek saulan deh. 30 hari. 30 hari. Siji. Setong, Loro. dua, Telu. telok, Nek seminggu. 7 hari, Nek saulan. 30 hari. Lah nek kowe sak wulan apa? Sebulan. Sepelan lawas iki. Balik nenang aku. Nggih, nggih. Ya alhamdulillah iso teko kene. Nggih. Iki Alhamdulillah. kula jak munggah panggung ora wani-wani. Lah sebabnya napa? Nek Pak Kapolres, Pak Korporese baru 3 hari Kapolres anyar. Lah nyapa aku wedi? Iki ora wani. Lah sebabnya Wedi. Wedi apa? Nek Pak Kapolres engko ndak aku diselidiki ijazahku palsu apa ora. Iki Pak Hubungane Kapolres apa aku Kapolres iku? Pak Kapolres. Pak Kapolres. Ayo Kapolres. Sijine kapsul sek. Kapolsek. Pak Kapolsek Japa. Kapolres. Kapolres ki anu kabupaten. Ya nek Nek kecamatan ki kapsul sek. Kapolsek. Kapolsek wah goblok temen iki. Kapolsek. Kuwi polisi paling tuwek. Kok iso? Kapolsek. Seke wis pol. Seke wis pol. Matur nuwun. Iki Mas Sigit ki wah langganan Mabes Polri. Mas Sigit. Mabes iki somben TNI. TNI. Iya. Somben Pun, Pak. wit biyen tak goleki. Nek sing lanang kuwi pegawai negeri, sing wedok mesti Dharma Wanita. Iya. Sing kakung ki pegawai negeri, sing putri Dharma Wanita. Nggih. Lho, lah nek sing wedok ki pegawai negeri, Iya. sing lanang kok rong enek organisasi. Kuwi Dharma Ledeng apa Dharma Gandul? Angel lho lang ngene iki nek rapal. Ngono, kuwi kudu ngono kuwi. Saiki nek Dharma Wanita kok tekan Dharma Ledeng iki lho. Dharma Ledeng iki lengku bapakmu lho, Run. Bapak kuwi Dharma Dikun. Kok Dharma Ledeng kok. Duduk Dharma Ledeng. Dudu ya alhamdulillah Pak Murdono ngono. Pak Murdono. Juragane beras. Juragan Yo, beras. lurah. Ngerti ora? Pak Murdono ki juragan Iya. beras. Lah, Koncoku kok. Lho, aku iki kenal wis suwe Ron. Karo Pak Murdono, kowe apa ngerti? Dek kapan? Lho, biyen. Ora. Hah, Aku ketemu lho. piye? Lho, kowe Ketemu nyapa Pak. pindah kono? Aku pengen memperjelas. Nyawang rupamu ki sok ketok sok ora lho. Kowe kaya setan-setanane Mas Sigit mau lho. Diurus. Ngene iki. Dek kapan sampean iku kenal karo Pak Lurah Murdono, Pak Lurah Lho, Tengger? wis suwe. CS mbak aku. Takonono to wonge.
Sing ndi to wonge kuwi? Lah. Aku ya ora gak pati apal wonge. Kok iso kenal Pak Murdono Aku iki ning Jakarta ketemu. Loh, Iya to. Nalika jaman Pak Murdono bakul sapi biyen. Lah, Setor sapi ning Jakarta. Tenan, setor sapi ketemu. setor sapi lah sing ngurusi kletonge kan iki. Oh. Awakmu kok ngerti to, Run? Wong aku ya nang andingmu kok. Kletong kae. Heeh. Wah, awakmu to sing blunduk-blunduk kae kowe. Sing kaya Kowe sing kletong. ngejak aku lho ya, kowe sing ngejak aku lho. Lah kowe ngomong jare ning sandinge kletong. Kowe sing ngejak aku lho ya. Ron, aja nemen-nemen to. Bayaran 750 e sia-sia kowe. Kowe Ketemu Pak Murdono. ning Hotel HI. Oh. Kowe ngerti gak Hotel HI apa? Kan kok bunderan? Lah, Parung Lah. sebelahe sebelah Sogo. Ha. Hotel HO kae aku ro. HI. Heh? HO. Kowe nek gak ngerti takono aku suwi nang Jakarta. Iya. Gue orang Jakarta nih. Ye. Lame di Oh, Jakarta. Tambir. Gue lame di Jakarta. Jenengmu kuwi lho sing asli iki Tambir apa? Badir. Ka. Ka. Kafir. Puas kowe. Seneng kowe. Padha tuweke mbok aja Ya macem-macem. ben. Cek tuwek wong iki lho. Kuwi jek nom ning raine garing goblok. Wong jolange adik anakmu adoh saking raine kaya areng. Jo, ngadeg Jo. Aja. Delok iki. Ganggu iki jek sepelan. Oh, jek Jo. Kowe engko ora ngerti tiwas mumet lungguh. Met. Kowe sepelane dalange kae. Kowe kan cepelane dalange, Kowe Jo. engko nembang wae. Kowe sepelan iki angel. Piye? Iki wong dagelan wis ora enek batal karome. Musuh dagelan arep pikun-pikun ngene iki aja macem-macem. Iki dagelan tuwek. Kowe wani apa tak du karo iki? Ayo nek wani kowe. Oh. Wani ora? Ayo nek wani dilaten. Rumah samu aku kirekno ya dilaten. Ben nek wani aku tak mundur ngono lho. Kenal Pak Murdono. Ning Hotel HI. Terus Lho, kan aku wong terkenal. iya. Roh, Ya jane kowe iki tercemar dadi ya Terkenal. terkenal Ron. oh ya. Duh, Pak Kadir. Eh. Kok ngertos kula, Pak? Bintang film ya. Iya. Enten napa tenguk-tenguk teng Hotel HI? Heeh. Nginep mriki mboten. Ajeng napa? Pados job. Golek tanggapan. Golek tanggapan. Asal napa mboten Pak. Sepi. Sepi. Mesakne dek ndelok aku ngecakne. Heeh. Kei dhuwit pira? 2 juta. Lomo. Wantongi. Iya Mas Sigit, Pak Murdono nyawang iki kan kaya kotak amal to dadi Ketemu langsung ke 2 2 juta. juta. Napa nggih Pak? Rupa kula kaya kotak amal. Ketemu maneh. Ketemune. Yo ning Jakarta, ning Tanah Abang. Oh. Aku tenguk-tenguk ngene pojokan Tanah Abang Ngisor jembatan nggih. Belaan nggih. Kae kere. Iku aku. Nemen-men kowe kuwi. Aku yo ning kono aku meneng. Mbok menawa enek wong welas ngono. Pak Murdono liwat. Lewatna. Loh, Dek Kadir di sini ngapain? Ya cari job aku ngono ta. Aduh dapat ndak? Mboten aku ngono. 2 juta. 2 juta meneh. Wah, 4 apik. 4 juta dikeki. Piye kowe? Alhamdulillah. Iki mau ketemu. Loh, Dek Kadir tumut mriki to? Nggih, Pak. Balekno dhuwitku 4 juta. Malah dianggap lunas. Lho kuwi lho. Semelelan lawas jarene. Aja kuyu. Dagelan tuwek apalane lawas-lawas ngene iki. Lah nek kowe anu apal dagelan lawas. Ya. Ndelok Apa? tawehi sitok ki nek kleru tidan. Takono. Mas Sigit ki dalang kondang. Ha. Daleme Rembang. Lah iya. Kita ki mau neng kene. Nek neng pasamuan dare ya rawon asem-asem. Sopo? Mas Sigit. Mas Sigit. Tapi nek neng dalem ya sederhana. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka Wadi. kirun. Iya. Neng kene neng bluro sate bluro ya paling sego rawon. Neng omah ku mangan sego pecel ya ora ngerti. Ora ngerti. Asal kanca Gak buka wadi. Lho. Iki lho aku. Kawakmu piye? Lho, aku iki nek ning jaba, iya toh? Biasane aku mangan apa? Hembrek.
Hamburger. Hamburger. Ambrek ben ngebruki kowe kuwi. Kae lulun. Ambrek. Iki leron sing bunder-bunder tengah ana sayur. Ambrek. Apa? Ambrek. Apik lho itu lho. Tapi ra mok tuku. Iki apa? Ben nggih cetot-cetotan anakku ngono. Lambe elek ngono. Aku nek nggo jaba ron mangan hamburger. Hamburger. Loh, iku nek nggo jaba tenan kadang-kadang sop iga. Sop iga. Loh, padahal aku ning omah, ya. Manganku apa? Damen. Ya ora ngerti asal kanca gak buka wadi. Dedek ya ora ngerti. Mas Sigit ya to, paling ya to. Nek tindak paling ora Enovaribon. Tapi nek ning dalem ya sepeda motoran, sederhana ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Aku ya terima mobil biasa. Iya. Neng omahku sepeda pancar. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Aku yo ngono ro. Aku yo Cak Kadir piye? Nek ning jaba. Aku iki nek nggone jaba, numpak aku apa? Suzuki katanya. Wah. Katanya siapa? Apa? Suzuki katanya. Wis diganti to, Ro. Suzuki katana. Iki meng tak klerokne kok mobil. Lho, tenan. Nang jaba Suzuki katana. Lho. Ki sing dene ngunyek ron. Kowe dagelan tuweke dinyek. Bolak-balik banyolan lawas iku ngono. Ning ora tau jolang nganggo iki ora tau. Masa? Ki Mas Sigit ya ora ro. Aku jaba Suzuki katana. Tenan ron. Ya. Tenan, kadang-kadang kowe percaya ra? Aku numpak Alphard. Oh. Apa wis wayahe Alphard kah kowe? Dikirim ta. Numpak Alphard. Iya ta? Iya kan ning ku njaba. Padahal aku ning omah ron. Numpak asu. Numpak kire. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Gak buka wadi. Kowe melu Abah Kirun lho, kok jegung-jegung lho. Lali iku lho, Pak. Kesupen. Iki 75 tak bebasne. Ning nek jolang ya tak antem raine ngono. Iki ngene iki bebas padha tuwek. Mas Sigit ya. Lho iki lho, Mas Sigit. Apa? Gampang luwe wonge. Lah pripun? Ngalor ngidul gawa onde-onde. Mondolan blangkon. Iki jenenge ndowolan. Mondolan. Mondolan kok ondolan. Iki ndowolan. Ondolan. Mas Sigit nang omah. Biasane biasa. Paling sepeda motor gandol nyonyahe. Gandol garwane. Ya ora ngerti. Ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Aku nek lunga ya ijen. Nang omah sok-sok gandol bojoku ya ora ngerti. Ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Lho, aku nek nggo jaba mesti numpak brompit. Motor uduk. Ya. Tenan tapi nek nggo omah aku biasane gandol genggek. Ya ora ngerti. Balenono omonganmu lho. Ketoke kok Cak Kadir seneng kok kon baleni neh. Kan balenono aku seweneng kok, Ron. Awakmu iki banyolan trilogi istilahe. Aku sing ngene aku dielek-elek terus Mas iki. Lho, lah kowe iki piye to? Kowe jere sing ngeblong. Kowe ngeblong apa ngenceng? Dagelan ki enek sing ngumpani, enek sing lepeh. Kowe ngumpan apa nglepeh? Ngumpane aku. Tenan, angel lho ngumpan lho, angel lho. Lah. Oh pelok karo slendro ya angel kok kuwi. Engko nek ngampek kowe ngumpani aku ora apik. Pisah kaya dodok karo komet. Ngono. Dodok karo sapa? Komet. Berarti ora enek iki kan wis sah jane 2K iki wis apik iki. 2K. Lho, Kadir Kirun. Lho. Kirun Kadir. Nek biyen Kadir Doyok, saiki Kadir Kirun. Aku sing rung gelem. Moh, lah kowe ora tau entuk job sing entuk job aku kok.
Kowe melok. Wis aja kuwatir, Run. Apa? Kowe engko nek ngejak dagelan tuwek rezekimu nambah le. Jere sapa? Akeh lho dagelan tuwek melok aku mati. Wis akeh lho. Mbak Sandirono. Oh dadak. Nyonyek. Jangger tuwek. Umurmu ki pira? Aku sidak 5. 75, Dik. Heh? 75. Oh. Kira-kira awakmu iso tutuk 75 apa ora? Ngomong le. Wah gleleng. Nuwun sewu lho Mas Sigit. Nggih nggih tas pundi, Pak? Kowe 75, aku sidak 5. Kira-kira tutuk ora padha karo kowe. Kowe iku nek mati ngono ta. Piye? Nah, paling kowe ora tutuk 75 kowe mati dhisik ngono karepmu. Ayo Le, balapan. Ayo. Lho, balapan. Engko ora menang sing tuwek. Wah, nek balapan gak wani aku. Ah mesti menang aku kok. Rumangsa. Ayo aku ngumpan. Ayo umpan. Dak banyolan lawas ya, Nduk. Iya, iya. Kuwi gelem kok banyolan lawas kok. Iki cah nom-nom ora ngerti banyolan iki. Masa Pelok selendroe rung tau tak ulang iki. Ah, Heeh, delok. Ren. Halo. Aku ingin nang omahmu, Run. Heeh. Loh, ana cah cilik ngene. Sopo iku, Run? Awake? Awake apik, cah cilik ngene. Heeh. Umur 10, sapa iku? Sapa? Sapa iku? Mbah, aku ora ro. Kowe ngomong ngene lho, Run. Ngene lho. Ngene lho, Run. Piye? Kowe ngomong ngene. Oh, iku anakku. Oh, iku anakku. Nah, ngono lho. Iku anakku. Anakmu, Run. Tak kei dhuwit 10.000, Run. Mosok. Oh, ke 7,5 kok. 7,5 to? Heeh. Oh, dintit mbek anakmu, Run. Mau wae tak mau wae dhuwit 10.000. 10.000. Awakmu gak enek. Alhamdulillah. Aku mulai. Heeh. Lho kok gak kowe kurang lho kuwi banyolan kuwi. Kuwi banyolan kuwi. Kowe Iki lho sing parai nggumu iki lho. nang mobil meng piye? Aku jane wis eling lho, Run. Nang mobil meng piye? Aku geruwok piye, Run. Kuwi mestine kowe nek Piye? pengen aku petuk Mangkane kowe sing ngumpan ae, aku ero. Lah nek aku sing ngumpan ki bayarane akeh aku. Lah wong aku mek 750 kowe 20 juta lho. Kowe Duwe geger, engko tambahno ya. Iya ya. Tak tambahi donga. Nyapa mbok tambahi donga? Lho, donga kowe pengen donga apa dhuwit? Ya pengen duit. Ah, berarti mau tak dongakne. Wah, pengen donga. Ah, berarti mau dhuwit. Wis pengen duit ae. Ora tak dongakne. Ki piye tok mulek ae. Aku petuk bocah cilik. Heeh. Heeh. Ayo. Tak wae dhuwit 10.000 ning aku. Sopo kae? Siapa? Lho, kowe Anakku. ke anakmu to. Kowe aja guyon lho. Iki tenanan lho aku. Iki ditonton wong sakmene kowe aja guyon. Lah cek ora guyon piye wong kowe kleru kok. Kleru. Tak wae dhuwit 10.000. Ke sapa? Anakku. Ora tak anggap anake wong liya. Heeh. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Aku ronone nek wong wedok gelungan cilik ngono kebayaan sapa? Kebayan ibuku. Tak wae dhuwit 50.000. Ngono. Heeh. Aduh. Ya ora tak anggap wong liya. Tak anggap mbokku dhewe. Eling-eling bojo kanca. Mboke sik. Urung rono wis. Kowe aja guyu tak antemi lho kowe. Iki aku guwedhek iki putune kero niki. Anggere nek dagelan salam guyu ngenyek kowe. Jam 4 sore aku nang omahmu. Enek wong wedok uwayu ngono. Bojoku Ron. Alah. Iya. Tak wae dhuwit 100.000. Ya terima kasih. Ora tak anggap wong liya. Ora tak anggap bojone kanca, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling bojone kanca. Omonganmu gak enak Ron suwe-suwe Ron. Apa? Aku nek masalah mbokku mbok anggap mbokmu ora apa-apa. Iki bojo lho. Lah bojoe kok dadak nesu lho. Lho iki bojo sah kok. Aku gak Masih kowe tak ngonokne ya nesu. ora nesu. Alah bel gedes. Langsung Ayo. Langsung nang ndi? Lho, langsung jujuk kae. Lah ya njujuk. Lah ya yo. Loh,
Aku nang gone omahmu Ron. Iya to. Ana cah cilik semene jaba. Ya. Anakku Tak kei dhuwit 10.000. alhamdulillah. Ora mau anggap anake wong liya. Ora tak anggap anake wong liya. Mau anggap anakmu dhewe. Eling-eling anake kanca. Ki nek ora tak elekne bleset. Terus ora ya, di luar kepala Ron. Dadi ora nyimpen ning kene njaba kabeh. ya, terus Aku mblik nang omahmu Ron. heeh. Enek wong wedok gowelungan sapa iku? Mbokku Aduh Ron, ora tak anggap liya, tak anggap mbokku dhewe. eling-eling. Eling-eling, mboke kanca. Loh, aku sesuk balik maneh Ron. Terus Nang konamu. Hah? Ana wong wedok ayu mlempu. Iya. Sapa iku Ron? Tanggaku. Sumini jenenge. Sumini. Heeh. Aku mulih to Ron. Sumini ja. Sumini. Rong dina engkas aku balik Ron. Iya ta? Heeh. Ana wong wedok putih, guys. Wih, dukur ngono lho, Ron. Setengah tuwa. Ora. Ayu. Ayu. Rambutnya semene sapa iku, Ron? Tomblok sinden cepu. Biyen tomblok sinden cepu. Si temblok. Heeh. Aku mulih, Ron. Heeh. Aku mulih ta. Sisuke aku balik neh, Ron. Tenan iki. Heeh. Enek wong wedok dengo-dengo ayu ki lho, Ron. Terus? Tenan. Sikile putih kabeh tenan, Ron. Manis. Iku sapa, Ron? Solika. Solika. Heeh. Ron. Bojomu kuwi wis modar apa piye? Lah kok terus nesu. Dere ning kene iki. Iki der. Dere ning kene iki. Temenan? Heeh. Sik ben nembang. Aku wis sinom lho. Kowe milih sinden sakmene iki. Aku sinom ya. Enom karepmu tuwek karepmu. Ben ngetokne engko lagi julang. Iya. Sing ndi? Ndang milih iki Sik jek aku ketok apa ora? njaluk banyu kuwi lho. Putumu nek kata jaluki aku ora tau dikeki kok. Mbok papan dah? Apa to? Banyu. Akhir aja mbok Banyu kei. kowe arep ngombe enek kolam lele arep nyedot sak warekmu. Masalah iki Pak Murdiono wis nyedian jam. Iki dibanyolne sik ngono lho. Urung dibanyolne kok langsung ngombe. Sing ndi to, Cuk? Cuk. Piye ta? Piye? Jawa Timurane metu ngono. Lah wong ngombe. Lah saiki wong ngombe ditapuk lho. Lah kowe ngombe tak tapuk gelem piye? Karepku banyol sik ngono lho. Lah ngombe kok ora oleh. Arek ngene ora sida, arek reng ngene. Oh, ngono. Ora wis kadung kobong kok. Balenono sik gelem guyu. Wegah. Akeh ta? Mo, Ron. Ayo. sing budhek iki kowe lho kok bengoki aku kuwi lho. Ketara nek ki banyolan kene tinggo dagelan-dagelan. Iya. Kupinge sisihan ngono kae kelingan wae. Eling aku. Ndelok aku. Ayo. Aku lokno. Wah, kupingmu ki lho sisian. Piye ndelok? Lho, sik tak dekeki iki, Ron. Piye? Ki banyolan kene tinggo dagelan. Kuping nek asli tekmu, ya. Mesti gak nyuwara. Oh. Piye? Oh, asli iki. Oh. Nek nyuwara berarti kupingmu palsu. Oh. Ngerti ora? Iya ya. Galak. Atuh. Palsu. Oh. Hmm. Nek sambat ki kupinge Palsu. Oh. Nek sing asli meng piye? Asli gak muni. Oh. Iya kan? Kupingku dhewe. Ah, Atuh. iki palsu. Paling kupingmu ya sik Lho ora iso. palsu. Gak. Asli, asli Ron. Kupingmu dhewe. Kupingku dhewe. Berarti irungmu palsu. Kata balene kuping. Mau sepelane gak ngono lho, Ron. Wis ta. Mesti salah terus ya. Ndang milih. Nuwun sewu lho Mas Nggih, iki. nggih, monggo. Wong ora tau ning wayangan nembe sumerep niki. Aku iki grogi karo sinden-sinden lho. Lah kok grogi nyampe. Sindene ayu-ayu. Aku biasa aku tau melok wayangane kono sindene tuwek-tuwek. Oh, aja maido sinden. Bojomu dhewe bokonge gedhe sisih. Loh. Justru sing bokonge gedhe sisih kuwi sing apik. Piye? Lah, bocah iki ra ngerti. Bokong gedhe sisih kok apik iki piye? Lho, ki pilihane cah nom-nom saiki gak ngerti iki. Bojoku nek mlaku lho, ya bokonge gedhe sisih ngene ya. Iki nek sikil tengen maju, dep. Iki bokonge pindah ngiwa dul.
Temenan iki. Iki nek sikil kiwa maju to. Cek. Iki pindah nengen dul. Iki nek mlaku didelok teko mburi ron. Dul. Apik. Muga-muga ora liwat ngarep omahku. Nyapa? Bacok no. Bacok. Ayo Nembang. monggo, Mas Kadir. Sedang ngombe sedang. Maklum dagelan tuwek. Loh, anu Mas Sigit. Nggih. Yang tertua Mas Tesi. Oh Mas Tesi nggih. Mas Tesi itu 87 tahun. Masih produktif. Nggih. Mas Tarsan 81 tahun, Cak Kartolo 81 tahun. Beliaunya ini 75, aku swidak 5. Marwoto 73. Ngono. Dadi iki ya wis tenan wong top tenan iki. Ngene Ron kapan-kapan reuni ya. Reuni. Dalange Mas Sigit. Terus Dagelane wong 5 sing tuwek-tuwek iki lho. heh dagelan wis budhek kabeh kok moko nyeluk lho. Heh, Jenenge reuni ya. nyango dhewe wegah aku. Aku momong kowe semumet ndasku kok. Tak tambahi sing tuwek-tuwek Kowe ngomong aku mumet. Mumet. Aku ki melu kowe kudu minggat kamu. Slendro lho 7 tahun. 7 tahun. Elok 8 tahun, Percil 12 tahun. 12 tahun, ya? Yuda 11 tahun. 11 tahun. Aku lagi 7 wulan wis masyaallah Ron. Wis kudu minggat le. Lah kok ora budal? Lah butuh. Lah mare aku ya sik kepengin lho. Oh iya. Nembang nomor. Ben milih, delok ben milih. sinden aku. Ben milih dhewe. Iki lho. Maksudmu kon ngopo? Kon milih-milih iki aku ora ndek dhuwit lho. Iki sindene kowe ditanggap Pak Murdana Kok jawabane kok kon milih kok ora di duit kok kaya sing ngendang jaipong. Lah bayaran 7.50 lho Mas Sigit. Nggih. Mel ngaku Tembange napa? Mungkin kowe Apa? mangi milih. Yo sowan Pak Kapolres. Aku Jere kowe pengen ngemut granat. Aku nek granat gak senengi Run. Apa? Pelurune lho aku. Iku enak cilik dimut cetok mlebu kene. Terus disuruh karo banyu glegek ning jero mledhot dus. Iki lho milih. Ya Darun. Selera Run. Run. Apa? Aja iki lho. Run. Sing di pira? Dhuwur. Dhuwur ya. Yos, Aku apa teko Run? Dhuwur Dhuwur apa teko aku? yang ku ancek-ancek. Nun sewu Mbak Yosi Nggih, nggih. nggih. Ayo karo Mbak Yosi ngono. Sing di Oh, ngene ya. Kalau. Kuwi mau. Heeh. Sing ngelokne dagelan lawas mau. Arek ya. Lah dhek ya ora tau petuk dagelan ngene iki lho. Dagelan tuwek-tuwek rong tau ketemu to, Dek. Urung tau mula kowe engko mbok menawa mok nggo tamba. Tambah apa? Lho, wong tuwek ki oleh semangat tetap. Awakmu ngomong iso go tamba. Mongko aku lara gudeg iso nambani ora? Gampang. Apa? Gosokan karo batu ABC. Monggo. Nggih. Ya Mbak Yosi. Katuran mriki gendang nyanyi. Penontone pun ngenteni. Ya Mbak Yosi. Katuran nyanyi Mbak Yosi. Mas Iki Yola, dulu iki. tolongin aku dong. Sing butuh kene kok iki sing dikongkon. Lho jenengan Kowe aja melu-melu. jenengan tasih kiat napa mboten kakung? Ora apa-apa to kemo. Rajaku arep Nyun pengen. sewu kakung, kula tak mandhap nggih. Aku diceluk kakung iki. Apa kakung? Mbah Kakung Mbah Mas. Kakung. Oh, Mbah Kakung tuh mbae gak Nggih. krungu aku. Wong iki sing ngerti basa Jawa. Arek kok iso. Kowe ngerti celuk kakung. apa? Kakung. Wis gak mekungkung. Mekungkung kok kaya kodhok. Kenal nduk Yos kowe. Nggih. Lho nek kowe karo aku ra ana. Salim riyen. Nggih. Salim riyen. Tepangaken. Aduh. Ki pengen iki. Lah kowe bendina petuk kok. Ya kalau ayo. Hati-hati salaman to. Salaman salim riyen mau ajeng kenalan kok nggih, salim riyen. Nduk, Halo. hati-hati ali-alimu. Lho napa pripun?
Terus piye? Salaman karo macet. Iki dagelan apa copet? Nek salaman karo mlurut ali-ali. Kurang ajar kowe. Kurang ajar. Aku mbok anggap copet padahal aku biyen maling lho. Masa parah. Ora tau nyopet aku, maling. Oh nggih, derek tepang nggih, Mbak Kakung. Nami kula pun ya Dian berarti biar mewangi sepanjang hari. Hae ngoten Kakung. Aduh, mutiara. Kok malah modar pripun ah? Lah iki nek ketemu ning dalan iki lho nyeluke piye? Lah pripun jenenge karo cucu ya ndak apa-apa to. Lah ya Namanya cucu nyeluke piye ngono lho. Ngene lho, Dik. Hati-hati. Pripun to? Hati-hati. Biasane nek sinden tuwek Nggih. dagelan saumuran pelok slendro. Nggih. Kowe tak olehne kae, moh wis tuwek kok. Kok ngoten? Ku mati sik mergo minum susu kedaluwarsa. Nggih. Kowe cek nom Nggih. oleh Mbah Kung, hati-hati. Lah pripun to? Kowe mati sik Lah kok kula sing mati sik? mangan sosis kedaluwarsa. Hati-hati. Piye? Piye? Melok aku ning mburi omahe Pak Murdono Yang kono. apa? Tak lep-lep ning petren lho. Kowe ngisin-ngisine urun. Ngisin-ngisine kowe iki. Saru. Nyapa aku nang toilet. Toilet. Lah kowe ngomong apa? Lho kowe kok iso kowe ngomong? Sosis kedaluwarsa. Sing ngisine kowe. Lho. Ngomong saru. Yo wis kedaluwarsa cocok diomong-omong. Kowe iki lho ngomong apa kok aku nang Memang toilet? ngomong sosis kedaluwarsa. Lah kedaluwarsa apa ora? Ya iya. Lah iya. Tapi aja ngomong-ngomong ngono. Ora. Watuke wong tuweke nganggo irama. Jenengan Yen nggih. dagelan biyen ning ora. Iya. Kakung ngajeng lenggah ngian. Yayak dulu yayak, nanti capek. Ora, Nduk. Yayak dulu. Wis to, Yayak. karo kowe tak kuat-kuatne boyokku, Nduk. Ora Kalau apa-apa. encoke kumat Wis pripun? to, engko sampe ceklek boyokku ora apa-apa. Tak kuat-kuatne kowe wong ayu e. Aja nyawange tak antem pisan kowe. Anu tukokno rokok aku ning Mojokerto, Ron. Aduh men lek kok. Karepe ben gak ngunangi dhek. Iki streaming ya, Mas? Nggih. Streaming. Ada 8 channel yang Oh iya. menyiarkan langsung. Bu Kadir. Bu Kadir sing ning dalem Kadir kelakuane ra genah. Gendaki sinden Bu Kadir. Cocotmu iku lho. Kowe iki bojo kowe iki cemburuan ngerti ora? Wong ajar. Ora Dek, ora. Iya. Ora. Tak antem ngono. Kosek to. Kowe iki aja tuwekno ih gecek ngono. Eling lho, melu sapa lho, eling lho. Oh iya. Ngapunten iki Mas Rikun. Kirun, Heh. Kirun. Oh putune nek nyeluk Rikun iki. Nggih, Mbah Kadar. Kadar Kadar perak. Kadar itu tukang Nembak Mbak Yasin, nembak. Nggih. Ben duetno. Kadir iso nembak. Masa Allah. Loh, gak ero suaraku. Iki Ibu Arif, Ibu Bupati. garwane Bapak Bupati, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bluro. Nggih. Rawuh Pak Kapolres Rawuh. Nggih. Bapak-bapak masih lenggah Pak. Lagu spesial. Menapa menika? Lho iki. Lho. Kono. Wis, Maju. Barangkali- Diaturke Pak Kapolres Nggih, sama Bu Arif. barangkali ada yang mau request lagu. Gaya ini kok kaya Gaya kabeh lagu apa. Nantang request lagu bareng. Nyapa kok golek rebues barang mau nggo apa? Saiki jenenge SIM kok rebues. Lah dhewe iki dagelan tuweke kudu kemelinti. Lagu Arab to, Dek. Oh kan lagu Arab. Kedap nggih, Mbak. Niki Oke. ini request. Oh nggih siap. Kagem Jaluk lagu Arab dulu mau. Oke, nggih nggih. Apa? Ya, Jaluk kono. kowe jaluk apa? Enggak brung brung. Alone ya yo. Kowe iki arep nyanyi kok gejala stroke. Ndang ayo. Aku goleki mlebune kok angel ya. Ya wis ora iso mlebu ya karek. Engko iki otomatis iso Ya, mlebu ya. dhewe. Ora iso mlebu karek amping-amping tok telo.
Wong wis dicepakne ya ndang Lah wong mlebu. iramane mek tong blung tong tong blung tong blung tong. Iki arek Mlebune irama. angger pas blung. Iki Blung. ya. Pas blung mlebu. Cager. Blung mengke mlebar. Blung iki mlebu. Blung ya. Aku Oke. ya tau blung ngono ki ora mlebu-mlebu. Mungkin lak Kaya dilebokne. Gak nyantol ning sarung. Kuwi plung kuwi ora blung. Dadi mlebune ngene blung. Tok. Blung tong. Tak dung dung tak. Dis, tak dung dung tak. Blung. Mandek Mas Rek, mandek. Aku tak nyuwara dhewe rek. Tiwas len abuhe. Angel mlebune glurun. Lah iki penal. Ndelok gak? Coba. Dunia bulbul. Oh iya. Oh naik bulbul. Oh ngono. Ya. Oh kaya dunia bulbul. Ya, wis. Iso Ayo. lagumu. Ayo. Ya dana dana, ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana dana. Kata-kata ya dana ya dana. Ya dana dana, ya dana. Ya. Opo. Kowe iki golek dana. Wah dana kok iso Kowe ya iki golek dana. dana kok ndi? Eling-eling bayaran 750 leren. Kok iso ya dana ya. Coba dana? runem. Lah ya wis duet lagu Dik. apa? Aduh. Lagu. Lagu sing enggal lho nggih Kakung nggih. Aku lek sing Apaan? lawas-lawas kan belum lahir. Ojo kuwatir nek karo wong tuwek mesti lawas. Lho, Piye ta omongane iki? iya ta Ki? Oke lagune ya keagungan Tuhan. Oh, ngoten. Insaplah wa terus boneka cantik sing terakhir nyanyi no Napa, wangis Pak? siksa Kok kubur. Oh nggih. Suara rinti anu ku lan no wangis 3 dina ning kuburan. Lah kenapa kok nangis? Ngeling-eling sok disiksa ngono. Omonganmu gak enak. Gak enak ya aja dipangan. Ngajar. Mari ngono. Mari ngono. Jancuk. Aku nutuki ndase dagelan wis. Mas Sikit. Dalem. Bayaran 750 ora rekoso nek ngene lho. Justru jenengan teraniaya iki malah lucu. Kok ngoten? Wah iya, semakin sampean disiksa Abah Kiron kuwi semakin lucu. Saman mudun Mas Sikit. Lah ngapa? Saman melok nyekso pisan milih. Lah wong teraniaya ku malah lucu. Lagune apa? Yo sakit hati. Lagune napa Dik. Kakung? Nggih. Aku iki laguku jane akeh. Tapi aku dipeseni karo bojoku, Dik. Menapa Piye? menika? Mu nek kowe nyanyi, aku njaluk tali kotang. Aduh, kuwi lagune sing Bojoku piye? lho, Ron. Bukadir. Ki lho Kadir golek gendane. Mbok lagune liyane niku kuwi kok Mas. Mas Sikit, Dalem. permintaan bojoku lho, Mas. Wis to ben. Nyanyi Nyanyi apa? priben ya. Mbok menawa dienggo sangu. Sangu. Ngomong apa kowe? Sangu seneng iki lho. Sangu seneng. Apal tenan apa ora? Jenengan apal mboten? Wonten kadung tiwas. Alah, wong enten kirun tem mriki mboten wedi lho. Kok malah jagake kancane. Ngono kleru teko mburi suplir. Apa kae? Apa? Disuplir. Setrum ta? Lha disetrum. Pengen disetrum tak golekne kabel. Nggih. Ya dana. Oh, Wis. lali. Nggih. Lagu Tali lawas kotang, muga-muga Mas. kanca-kanca do kelingan kabeh. Ngene lho, Ron. Muga-muga kelingan kabeh. Aku delok turun pantes gak karo bocah iki, Ron. Niki lho. Pantes. Oke, tali kotang Cak Kadir dan Mbak Yosi. Yo. Iyo! Azai!
Mas, balik Mas, balik Mas. Balik. Anak-anak tolong ya. Ini leluhur lho ya. Dadi alon ae, alon. Yos, Rit dalem. kowe unimu ra penak. Lha pripun? Leluhur anggitmu maesan. Maksudnya kone kok pun sepuh ngoten lho. Wis to rasa mok warai Ngene lho, ben ngene sak lho. karepe. Oh ngoten nggih. Kok lambemu sik wis Ngene iki lho, piyen yo. Yo kok iki yo. Ora, langsung aja. Wis Piyen ngoten nggih. Tit. Tit. kok kono. Dek biyen wis tak tukoki wujud tali sakotange saiki ne lako ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit apa lali kowe karo aku iki jan regane 6.000 kuwi wujud namisanku cari kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasan ning endi aku goleki Alah yo kakung. Asik. Iki masaline tak kondonake mereka bapak rang barengake aku dijodohke malah karo priya seje wis cukup wong semene wae. Kang Mas Andom Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngebarengake mesti bali. Kali utang iki tak simpen tekane ati tali kotang saksi tresno bukan suri Asai! Goyang ya! yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne lako ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit lang ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku cari kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang Asai! Iki mas taline tak kondonake
tahun masih Matur produksi. sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih, mugi-mugi jenengan awet, sehat, berkah, panjang umur nggih, Kakung nggih. Awakmu ya ngono tak dongakne, Nduk. Nggih. Muga-muga tetep ayu sampai tuwek. Masih om besok kerut-kerut tetep ayu. Nggih. Sampun nggih, Kakung. Nggih. Matur Hati-hati nuwun, deh, Jos. hati-hati. Nggih. Tak gendong piye? Alah alah. Oh, alah. Walah. Kok ngadeg dhewe nrunuk-nrunuk lho karo gendong aku. Aku jane ngadeg dhewe gak trunuk-trunuk, Nduk. Diuncit nih. Nah, saiki Mas Sigit. Nggih, Pak. Yo, julang ben kerja. Yo, ngono lang. Biasane apa? Aku ki Bingung, bingung. diandrung karo Mas Sigit matur nuwun Jawa Timuran diopeni. Pengendangi luar biasa. Aku kene Top pendeke. Mas Rangga. Rangga dek. Iya. Kene so, kene so. Wis Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa Maulana Muhammadin, adana bismillahirrahmanirrahim. Daimatan kita hamil berjilari, Rabbana kulimbo yang bernati, kafir pisan maca Quran samanane, kami bintu yang berkilah kolana, kami berlimukan soleh dan kolana, kami makan bergangi roe kakuwe, kami limo dikir lagi ikan suwe, sakapi sangkong bisa lakoni, Insya Allah Gusti Allah Ah. Malam, Jo. malam Pak Igit. Gimana Abah Kirun ana Cak Kadir. Cak Kadir wis akrab karo Pak Murdono jebule wis suwe. Nggih, Lah kowe kira-kira akrabmu karo Pak Murdono iki kapan? kula akrabe kalih Bu Murdono. Nggih. Kowe kuwi Bengi niki kula dimulyake mpun didadekke kepala bagian. weh karo Bu Lurah Nggih. bagian apa? Bagian delok Mbah Kirun karo Cak Sudir. Kok Cak Sudir? Cak Kadir. Nah aku wani mau baca. Iku dibaca. Dibaca apane wis karek balung ngaruntut. Lho, ngece, Jo. Ngece. Nek sing baca Abah Kirun aku rada kuwatir mesti titis. Heeh. Lah nek sing baca Cak Sudir Cak Kadir. ya Cak Kadir ora kuwatir aku. Lah sebabe Meleset terus, Pak. Wong nyumet rokok we kliwat. Lang nek sing baca Mbah Kirun aku kuwatir. Lah nggih, Nek Cak Kadir mboten kuwatir. meleset. Meleset. Kowe ngerti tembung meleset. Meleset Kuwi sret. padha karo ngelokne Kadir picek. Sing muni picek sapa? Sing muni picek sapa iki mau? Aku krungu kok jenengku dilokno picek sapa sing muni picek? Antem sing muni picek sapa iki mau? Iki lho. Aku. Awakmu? Ya. Gak wani, Ron. Sing bayar iso gak dicangoni mloto. Ngene iki. Piye-piye, Jo? Gunane serawung ngeten iki dagelan sepuh-sepuh. Sepelan. Lah kula kan dagelan ijen. Iya. Ning dinggon dhewean-dhewean paling gur karo sinden karo dalang. Bengi iki kowe Piye? Piye le? Sudir. Kadir. Kowe engko sesuk tak antemi dhewe lho. Kowe iki kenal apa ora to? Ora. Iki lho dagelan iki. Ora. Oh, Sing iki nang to. YouTube, ya. Sing kene ning YouTube. Heeh. Tak bolong. Jolan. Sopo? Tak bolong. Nuwun sewu. Cak Kadir karo Cak Sudir iki kudune sugih Sudir. Sudir niku sing duwe dalan. Lho, dalan. Jalan Sudirman. Ora ana jalan Kadirman niku ora ana. Saiki sesuk digeti Dilem Sudir. Dilem ya Kowe iki meneng engko tak kane dhuwit 15. Akeh. Ngelem kok.
Angger ngelem 15. Jalan Sudirman. Nah iya. Ora enek jalan Kadirman. Kadirman. Kuwi ngelem apa ngenyek terus? Hah? Ya ora enek bedane. Lah kowe mau ngomong aku dilem. Lah kuwi cewek Lagi dhek ngomong apa mau? kowe diceluk Cak Sadir, kuwi Sudir ki Sudir. mergo jalan Sudirman. Kuwi enek nek Kadirman ki enek. Oh, ngomong ngono. Jeneng mulihin. Wis ya Jeneng mulihin. wis gak apa-apa wis tak nambahi 1016 ya. 750 wis sampe wani nambahi. Iya. Wis pokoke muga-muga Cak Kadir sehat. Amin. Panjang umur. Wis Ngantek-entek wong. Lho. Kebablasan leh mundongake iki. Lho, entek wong susah karek wong seneng. Oh. Awake dhewe iki nek anane wong nom mergo ana sing tuwa, anane wong tuwa mergo ana wong sing kaken lan ninen-ninen. Kudune sepuh asepe saya ampuh. Lho iku. Apa? Oh, nek udut Rokoke udutku kaya apa? kaya udut dum-duman. Nyek kowe. Lah napa to? Anggitmu ra iso tuku. Niku tumbas to. Iki mendelikne nggeke Pak Murdono. Oh. Ayo padha ae ngoten niku padha ae. Jo bersih disandungake napa dhateng marga mriki. Ah, mboten ana liya pokoke berkah sedaya mijilaken desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Nyembadani anggone tetanduran sing pegawe muga-muga mundhak pangkate. Amin. Sing petani muga-muga Kowe iki omong apa? napa Sing pegawe apa? mundhak pangkate. Wonge wis pensiun kok. Mok kon mundhak neh piye? Nek ngoten mboten sida. Mboten sida mundhak mergo Lah, iya. pensiun. Sing isih tugas, Bah. Oh. Dadi Yo sabar Jo karo dagelan tuwa-tuwa sabar, kula sabar. dhewe mbayangno kok, Pak. Piye, piye? Aku sok nek ngantek umur kaya Cak Kadir wis ngono lho. Lah kowe iki urung umur sak kadire rupamu wis bosok ngono lho. Kowe iki karek balung tok. Lho, apa rumangsamu nom lho? Jajaro, jajaro. No, ayo. Piye? Takono wong kabeh kae, nom ndi, Dik? Nom ndi? Takoni pisane. Nom ndi? Krungu kupingmu. Gen. Dijejer. Jolang kalih Kadir sae pundi? Kadir sae nggih? Ae. Kadir sae napa sae? Ae. Kadir sae napa sae? Rumangsamu wis mujur ngalor ngono kuwi. Aku guru takon Sae kok. napa sae? Kaya gur takon lho. Ora Dik. sida. Ora sida sae. Ora sida sae. Nek ngono Kadir mboten sae. Lho, ya sae to. Ora sida nek. Tegese iki sae anggone leladi panglipur ngono lho, Mbah Kadir. Nggih. Wah, umur 75. Wah, sampeyan Gagal. umur 250 ngono. Lho, kowe ro Iki ora. cek nyepeda motor lho, Mas. Benar. Bo Harley. Weh, hebat. Oh, isu-isu jam 4 rung plus. Pas. Dek keri montore buat lah. Dadi dek Montore bablas to. Wah, kowe iki aku wingi mari nendangi wong lho, Ron. Enek wong tenguk-tenguk ngelokne aku tak tendang teyel. terus Aku kejengkange, Ron. Oh, tak kira ki. Tenan melumah aku. nun sewu Mas Sigit. Lang, Pripun? iki nggo pepeling ya. Nggih, Dadi seniman, dadi artis kondang, ngati-ati. nggih. Ora seniman tok, masyarakat Indonesia aja ngampek kenek perkara sitok iki, aja dolanan narkoba, Oh, nggih. judol, Weh. ngeslot. Hati-hati. Betul. Iki Betul. dina remuk wong perkara ngeslot. Gunakan HP yang sebaik mungkin. Nggih. Iki leres. tenan aja tugase Pak Polisi. Engko bareng gak ditangkep Pak Polisi dipaido. Lah. Padahal wong-wong iki kudu sadar golek sandang pangan sing lurus-lurus wae. Nah, padahal jenenge judol utawa slot niku ora wis sanepa to. Lho, slot keneng apa kok ora oleh dan larangan. Delok sing do ngeslot kae. Slot ora, entek bangkrut niku. Malah sok minggat. Nah, niku.
Nah iki ya nuwun sewu ya ora ngrasani. Almarhum Mas Gogon ya tersangkut. Mas Polo ya mlebu. Ngono ta? Terus Mas Doyo astagfirullah mlebu. Kowe ya tau mlebu ta? Lah, piye to Ron? Aku mlebu ping 10 penjara. Gak enek wong roh. Tenan Kok iki. gak dadi berita? Loh, Kowe mlebu kasus apa? Loh, nyambangi doyok, nyambangi tesi kuwi lho. Kok gak ping 10 enek aku. Nunung bareng Ya ya ya. Iya. Sudah. Ngono kok ya. Dadi pepeling Pak Heeh, Idin. pepeling. Ngeten iki nek ora dagelan sepuh minangka dadi pandegane kanca-kanca dagel ki. Wo alah lara awake dhewe. Mula dagelan nom iki kudu ngasu kaweruh. Ngeten nika lho. Ketoke alon-alon tetepe napa kelakon. Coba karo sinden aja. Nggih. Ana Mbak Lila saka Loh Gedhe kuwi kene. Lah Mbak Lila sing pundi to Pak? Nomor loro menika Wah, isih masih legan iki sik golek momongan. Jin. Kene lila. Panas mlaku ora nggawa payung segale diseret. Dalu Nduk Lila. Sugeng dalu maling mbok yung sange. Nah, bengi iki sampean diapit Abah Kirun, Mbah Kadir karo Suatu kehormatan kagem kula. Sulang. Iki Nggih. gak Asmane apik, Pripun? pripun Abah? goreng enak, dibakar enak. Lila. Lila. Oh Lila. Nggih. Mbah Lila. Lila. karepmu. Apa? Nyuwun sewu Mas Julang, nggih. Sampeyan niku napa ndamel skincare to? Skincare napa? Sampeyan raine apik banget putih niku. Lah niki tangane kok ireng ngene. Oh padha mbek aku. Lah Iki padha irenge. nang panggung ya wedakan. Nah, Julangi skincare perawatan. nah. Raine putih, sikil ireng, ya ta tangan ireng. Heeh. Sawangen rak kaya knalpot. Kaya Knalpot tapi kula kaya ora kentol kena knalpot. Lho kula knalpot kan wani ora sandalan. Lah Mbah Kadir ora sandalan. Nganggo sandal lho. Aja ngomong-ngomong. Jempolku ki tugel. Agek eruh aku. Agek eruh lila Sikil cek utuh cek sehat tok ngomong jempolan tugel. Baik. Lambemu nek Wong ngomong jenenge dagelan ya sak entuke terus. Ngono mbok bahas tak jotos pisan. Lho. Melu-melu Abah Kirun lho melu. Ayo, sing Mboten, melu Mbah. sapa? aku ora apa-apa Mas, wis tak kon nyateti putuku kok. Wani karo aku ping pira niku karek motong. Ngono kuwi senek pengamate dhewe. Oh iya. Sakwanian piro 100. potongane? 100. Padahal aku pengen 6 Run. Ya karek 150 pingku. Tak gecek wisan. Lho, kalong 150 nek. Malah kalong 1. Karek 50. Ayo Kali 50 ya. Ron sepurane Kali Ron. 50. Kowe kok nek temen-temen tak jabut mondolamu gitu. Lho. Utang 100. Tambel 50 dek. Tambel 50. Tembok ceket. Wis aku tak mulai Mas ini. Mulai ya. Wong kowe Pak Murjana, kula mantuk mawon nggih. Nggih. Kalih sinten yang? Kula Nggih. karo kowe yo. Alah. Oh, isih greg. Mbak Lila request terbanyak Nggih. kodang kuning Mbak Oh, Lila. nggih, Digarap kodang tayub, kuning. ditoto karben guyub. Wah. Ting pokoke. Etok yo gelem ora gelem gandrung karo Julang kowe. Alah yo. Nyapa? Wong iki neh. Wong wedok iki aja sok nyawang wong lanang perkara rai, perkara rupa. Lah sebabe Lho, kok nek wis kadung jatuh cinta, Heeh. wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah apane? Terus napane? Apa kuwi yo? Ati Pak iki. Oh ati lah lek ku ndelok kemengisoren. Lho kemengisoren wong awakmu fokuse ngono kok. Ati ki ning kene. Ning mriki. Dari mata turun ke hati. Ngono. rungokno Julang lho.
Lah iya, Nyawang dagelane aja rupane. Kowe engko nek kadung jatuh cinta. Ning nek lilai karo julang. Iya. Sida jatuh miskin. Ora Lah kok jatuh. saged ngoten to, Mbah? Ora jatuh cinta, Lang. Dalem. Tak wae perawatan. Nuwun sewu Mas. Nggih, nggih. Perawatane napa, Mbak? Kowe iki mbok deku berhasil tenan. Lekku. Napa, Mbah? Skincare perawatan. Nggih, napa niku? No, iso putih no. Glowing. Carane pripun? Denge nek loro produk. Napa niku? Lah kok gak tawar wonge. Lho, Sing kene iki dijajal, ya ta. Nggih. Terus kene jajal. nggih. Kan dhuwur wabang. Wih, Alergi, sing isor putih. Raine kaya gendera. Ki Agustus ki arep tak gerek dhek. Oh, niku skincare apa? Aja ditiru ya, Nduk ya. Mboten. Ku araimu abang putih. Mas Jolange pengen nom to kaya aku ngono awet nom. Oh, kepengin Sama nomor pinten to? Resepe nembe 57. 57 to. 75 ben kaya aku nom. Ah, carane? Iya. Sampeyan ndingkluk mawon. Nah. Sampeyan ngomong, "Apa kuwi?" Apa kuwi? Genah manukmu. Kowe kok ya manut ae to, Jo. Guyu. Pon awak itu mung guyu. Tak kandhani. Wong tuwa iki jare kudune dinut. Lah dinut tak jebule yo dir anu Mbah. Ngati-ngati lho. Wis. Dibawanya Smaradana. Rasida. Nggih, request Ibu Murdana. Konco ibu-ibu PKK. Nggih kok saged seragaman nggih Pak, mboten jarak niki Pak. sama-sama Bajunya coklatnya. terakota. Iya. Satu hati. Oh, Jolang yo ambak nganune pendopone Jolang nggo perkumpulan ibu-ibu PKK ya Jo kae. Terus do nglumpuke do nyanyi kuwi apal Jo Mars PKK. Mars PKK niku nggih harus tahu Pak Iki. Pripun coba. Biasanya ibu-ibu menika saderengipun perkumpulan dimulai menyanyikan Indonesia Raya dan Mars PKK. Piye lagune? Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera. Ngoten niku iso kumpul-kumpul, do takon-takon program kita apa? Program kita apa? Lah nek sing kemis sore wong 10 nglumpuk tok ngono kae mung sithik Kok tok PKK apa? juga niku Mas? PKK apa? Lah apa? Bang Mekar. Bang Mekar. Omahmu nggo perkumpulan Bang Mekar. Bang Mekar. Kae yo do nyanyi. Yo do nyanyi. Oh, padha apa kae do ngucap apa kae? Nggih, saderenge bayar nggih. Kami berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Terus Apabila anggota tidak bayar, yang lain nalangi. Sing guyune banter dhewe Sing melu. guyune banter iku ya mek kok. ya. Pak Sikit tembe mbok takok wong Bu Sikit ya melu. Opo yo? Bojoku bayar piro per bulan? 217 Pak. Wis entuk piro iki? 40 bayare ping 50 iki ajeng digoling. Nggih. Ayo Lila. Ini, Nadyan. Ayo Lil. Amin. Kene wae aja Pripun? ado. Aja cedak-cedak kadir. Ora ana dalan Kadirman ora ana. Nadyan. Nadyan wujud temong peksi Upama Lila dadi bojomu tenan piye Jo bisa? Wah, umpama Lila dadi bojone kula ngono. Ron. Omahe tak Peksi iki apa, Ron? Apa? Peksi. Batako. Berarti nek toko batako ning toko kae tumbas peksi ngono. Ya. Yo. Aku wong goblok ya manut ae. Ya, peksi. Cak Kadir. Jolang niku nate merantau teng Madura niku 3 tahun ya Jo kae Jo. Oh nggih. Iya basa Madurane ya lumayan. Coba gandrung Lila nggo basa Madura piye. Berarti iso cara Madura no. Sekone Nek siji apa? setung, Nek loro, 2, nek telu, 3, nek seminggu, 7 hari, nek saulan, Dik. 30 hari.
Gak kena dihapusi iki kurang ajar. Lah wong dhek meneng kono delok lho. Lho sing delok iki mau iki to? Iya. Masa? Heeh. Rumah samu ki sapa sing ning kene ya? Awakmu ta? Aku Dir, anu Mbah. Awakmu. Aku. Tak kira patung nih, Mbak. Jak Mang Madura, Jak. Dok remah kabar aja kate. Yo beres deh. Lako di Mas saiki. Oh, dia tak laku deh. Lakona dina nyari PC. Lu nyari PC. Norok nikah sih. Berempa PC. Norok cakirun ki. Oh, pinter iya. Niki wong ingatan dong. Lu ya duk-duk deh. Aduh. Dadi kowe aja sing nembang jo, ketokno kowe ora mung basa Madura, ora mung basa cara kewan ning yo cara nembang barang yo iso. Nggih kali niki ben sinau. Nggih. Memang tekan apa peksi Iya. bataku. Nek broto iki apa? Semen. Oh, broto semen. Bronto. Dadi Bronto, omahmu semen. nek wis tuku peksi karunan semen Bronto. yo berat bronto iki mau. Wis sak karepmu deh. Alus manis nyengsep. Suarane sapa Pak Dalang iki? Kok enek suara enak banget sapa? Kita ngece karo kowe jo. Sapa Jurun? Suarane apik banget, Run. Apa? Suara. Aku ora krungu. Wah, budek iku ping musisi ya. Suarane sapa Dik iki, Mu, Dik? Suarane sengko. Kotak anggrek. Sengko. Oh, suaramu. Iya. Ah. Mola aku janji 15. Ku tak kei 20 ya. Mau wis utang 50 karo Mbah Kirun kok malah ngekeki 30. Nek nembang mbok ora usah karo mecucu-mecucu jo biasa Lah, wae. biasa ngono lho, Om. Kok aku malah wedi koyo ape didoni. Biasa piye to? Lah masih biasa, mingkem biasa genah ngomong. Loh, lah ya to lho ameng idoni tenan. Tak kandhani. Awakmu kok cara duwe bojo aku kudu bersyukur. Lah kok bersyukur piye? Lho, omah masih ora mbok tutup, ora ana maling. Lah kok ngono? Lho lah aku turu lah untuku ketok kok. Dikira mesem. Dikira guyu. Oh, masane meleh. Ngono, kudu bojo merongos kok sedih. Jangan. Iki ada kegunaannya berarti. Ono. Tutuk seperti ini. Ono wayah rendeng kae ora uman dos ora manu kuretno geret dadi larian. Alah, Oh iya. kaya pelaktor. Nah, Terus kelir. Suwenggan kula golek isi podang jenang. Mikmu ijolan karo gone abang. Amit abah kula. Nggih. Nane. Ibu bunga yang Meripate. Tersundut. nyapa. Ya ngerokok ya duwe kok nyedot kayak kancane. Tak balik kok. Tuwe kok diwalik lho ya. Lah iya. 750. Julangi karo nembangne muni cerite tak wene julang. Nah. Muni. Nyandi. Lah kowe iki muni ya, kowe ora tau gawe iki. Wah aku sak sedotan kowe muni cerit ganti. Oh nggih. Nyanding. Cerit. Oh. Cerit diganti. Kowe lil sing nembang lil. Nyanding bisa Munia. Mike kuwi lho. Cerit. Ganti lho. Cerit. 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 Kalau
gantian. Ben adil. Ojo suwe-suwe. Cerit. Kowe wis cerit ping pira, Lang? 2 kali. Aku wis cerit ping pindho. Kowe wis cerit bareng. Cerit ora crut wis pindho. Terus nesu. Sing cepet. Iki nyedot. Cepet. Trit. Trit. Sing cepet. Cerit. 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 Gak cerit-ceritan. Yang penting ngerokok. Ngene iki sok bleset lho ya rumah sampe. Coba podang kuning Mbak Lila. Nggih. Dikancani karo Mbak Putri karo Mbak Lilis. Lah. Putra daerah. Duh sing bonang. Wah. Mas Kolek. Kolek ayo lek. Duh. Nung ning. Ya, podang kuning karya Pak Darno. Ayo. Lila. Esok awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobil miterangganku goleki ora krasa esok awan nganti wengi eman yen nganti ya kanyang kleyang tak sawan mencok ning lepang kancangan tak rindik saka katuan sarwing aja dewe nyawa tak jaluk mbak aja ngece padha kuning adewe pikir kokone setingan tak sawan atur manis ibu bunga yen lakon dadi suwe bakal hatiku kadiwan liyan yen si podang anduku hati kemana Kijing miring Mas Bari. ora mandang hatiku sang saya nadra tak seranani sun pikat mulute ngebendo Kijing miring Mbak Putri. Kijing miring sing ndok para kiru-kiran. dadi pikiran ayo mas jangan mas ijeng iring bayang kuning ayo bayang lagi nyandeng ayo mas kecing miring mas miring ana pacut disablake wis kebacut jur dikapake mana mas datangnya
Ijin meren tanggung wani nyanding rawan nembung. Oke. Amin. Wis ta, pokoke Bluro iki luar biasa. Nggih. Kula niku tokoh-tokoh Bluro tuh dulu Kabar Akam, Kabar Eskrim, Wakapolri, sakniki dados menteri Bapak Jenderal Agus Andrianto. Biyen migas ya Mas Tekno. Tokoh-tokoh Bluro itu luar biasa. Nggih, Laras. Dan pirsa Bandara Solo itu Adi Sumarmo itu diabadikan jadi Bandara Adi Sumarno asli nih saking Bluro. Tepuk tangan untuk Bluro. Luar biasa. Makasih Pak Kapolres sama jajaran kepolisian luar biasa. Kula nyekseni Mas Sigit. Nggih. Jadi Bapak polisi ke depan tuh luar biasa. Banyak yang sudah dilakukan, bahkan di pelosok-pelosok Nusantara. Melihat Bapak polisi jangan hanya di daerah. Mabes Polri di kepemimpinan Bapak Kapolri, Bapak Jenderal Sigit Prabowo niki luar biasa. Jembatan tuh dibangun ribuan di pelosok-pelosok. Bahkan pertanian tanah-tanah tandus yang maune gak bisa ditanami, Polri tampil menyuburkan tanah-tanah sawah-sawah di pelosok Nusantara. Ada di daerah Kalimantan tuh selamanya nggak bisa menikmati air bersih karena dari Bapak polisi sekarang ada air bersih yang dinikmati oleh masyarakat Indonesia. Dan dulur-dulur kabeh, Bapak polisi ini luar biasa. Nek awakmu kena opo-opo, jangan takut lapor Pak polisi. Hubungi langsung 110 kuwi telpone. Langsung ditindak tegas. Ono. Nek masalah julang niku sing sering kena masalah gitu. Telepon aja. Wong niki dagelan top kok. Top niku pripun? Tanpa upah purun. Iya. Niki anu nuwun sewu. Kancane putrane Pak Murdono Pak Haji. Nggih. Mas Yoga nggih melu. Mas Yoga. Kebetulan akrab kali Bangkit Yuyudono. Nembang le. Ragil kulo. Kene Mas Bangkit. Yo kene. Kene. Mohon izin Bu Bupati niki ragil kula. No, Bangkit Yuyudono Pak Kapolres. Alhamdulillah saged sowan mriki Pak. Kula nggih bingah niki. Bungae. Lha Dek wau perkara niki wau to. Pak Dekadir wau to geger terus kali Bapak. Ten mobil nggih geger. Terus dugi mriki nggih geger. Kula nggih seneng to. Ngerti wong tuane geger kok seneng Lho, iki ta? nggih niki prospek lho. Prospek Pak Sigit niki minggu depan. Iya. Minggu depan niki badhe minggah Saduk Jotos. Weh, elak. Penontonnya mesti akeh ya Mas Bangkit. Nek aku ora mundur karo bapakmu. Kowe percaya ndak aku wingi dikeroyok wong 7. Wah, hebat. Loh, tenan wong 7-7-7 mlebu rumah sakit kabeh. Loh, Lah awakmu. ngeterne aku mah lho. Oh. Biasanya Ngeterne aku tibae. aku ki ora umuk. Apa? Karena saya ikut bagaimana Bapak polisi ke depan. Litbang Kompas survei. Iki ora anu lho, survei ora abal-abal. Nek wis sing nyurvei ku Litbang Kompas. Dari Kompas ini otentik dan jelas. Jadi Bapak polisi kepercayaan tuh 82,4% kepercayaan bangsa Indonesia ini terhadap Bapak polisi. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Nah, kepuasan karena pelindung pengayom, pengaman masyarakat 67,6%. Citra polisi
Polisi tidak pernah bikin pencitraan tampun kerja nyata untuk bangsa Indonesia. Citra polisi 71,5% tahun 2006 ini. Tepuk tangan untuk Bapak polisi. Ono. Apik kaya ngene Juli ya ora wayangan to. Lah iku moro. Dalangi Mas iki. Ya nanti ini Pak Kapolres baru 3 hari kok. Nanti hari Bayangkara tahun depan. Baru Niki dipikirkan. Dik Bangkit niki bener-bener putrane Pak Kiron to. Lho bener. Kok iki semune ora percaya sampean iki. Kok mboten percaya? Sampeyan kok takon Ini lho iki kaya umume ora iki ya percaya. umume. Heeh. Nek bapake elek iku anake yo elek. Kaya aku kan elek. Anakku elek-elek pantes. Lah iki lho. Bapake kaya ngene anake ganteng ngene iki. Iki terus piye? Ceritane piye, Dur? Tanggaku ganteng-ganteng. Tuwapuk lambemu. Neseng. Oh, bapake bagus e kaya ngene kok. Dedeke iki lho padha. Alah. Iya iki. Iki Padha karo punggake. Lah kowe iki semetere gak ono lho, Run. Lho aku ini karo Bangkit ning bandara pas nang Napa? Taiwan nang Hong Kong. Wong. Mosok Ngopo? Apa? Niku anune kan napa Pak De? Tiket cek tiket niki lho. Tiket cek tiket niki lho. Mas. kuwi. Niku kan rencang kula. Terus Nah kan kula medal riyen ten Metu. imigrasi niku. Terus? Imigrasi tit lolos terus. Loh, sama siapa Mas Bangkit? Lah niki lho kalih bapak kula. Loh, petugasnya terus muni piye? nggih, petugasnya terus, loh, Mas Bangkit kok sama Doraemon? Ngoten. Nobita. Nobita. tapi yo persis. Persis matamu. Lagune napa Mas Bangkit? Doraemon tenan. Apa? Lagune apa? Napa- Sing so diri gamelan apa? Nggih, anu duet mawon nggih, Pak Igit. Oke. Nggih. Wis Ya, milih karo Mbak Ida Lele. Monggo. milih Anu, lintang mawon. Lintang Lintang asmara. Samara. anu karo Mbak Yumu Nggih, engko gak beda. enek masalah. Ah. Nek karo kuwi apal wong sing ngomong kowe. iya. Ha iki kan manak mantu. Oh, nggih. Ngono wong iki adike Mas Guntur, Heeh. Mas Nita kan garwa iki. Wah. Dadi aku karo cak diken almarhum kuwi pisan. Besan. Lah iki ngerti. Napa kula sering masalah to, Pak? Napa masalah to kula? Alah lele. Ngomet nek wong tuwek no cak. Resiko punya anak tampan, Bah. Kok panjenengan jaman nom-nomane napa nggih mboten ngoten kaya Dik Bangkit ngoten niku, Bah? Kowe rasane kono. Lho. Niki kaya Bangkit tapi separuh. Oh, separuh. Separuh kaya Bangkit. Lah, sing persis Bangkit iki malah jolang. Coba Jol, jejer Jol. Oh. Kira Pak Jolang. Wah. Candrane pripun Mbak niki candrane? Bangkit ki mawa cahya. Mawa cahya. Ngemu cahya. Nggih, Delok sumunar. maju alang. Lah iki ngemu nanah ngono. Tabakan Nyermumu. hatimu, Mas Jolang. Bangsamu kok. Ayo kono isih timur kaya. Nek jenengan Aku ki yo isih. isih apa? Wis ngalor. Lagune Lintang Asmara. Nggih, nggih. Oke. Coba kaya apa? Jo, lugo Jo ngelek-eleki pemandangan kuwi lho. Pun kula batin. Pun kula batin. Lah kaya dalala Mbak June niku. Nek karo kula aman. Aman, Mbak. Sing amanke malan. Nggih, jaman ketoprak Joko Kendil Abah Kirun nggih, wah Mbak Ida Lala sing dadi Oh, JSMKI. SMKI karo Cak Bagio Joko Kendile. JSMKI. Nggih, Bah. Pangestunipun menika wah panjenengan estu guru ingkang boten kersa dipanggil guru. Dados Aku yo kepengin bolak-balik kok diceluk guru. Kowe nyapa to? Nyapa to? Ngentut to kowe. Ambune berang-berang ngono. Yuk, coba Lintang Asmara, Mbak Ida karo Mas Bangkit dados. Ayo, Mbak. Siang pantoro ratri mong eling manis ing ati
Setiaku bisa anduweni marang sang Yesus Lasmi. Rasa sengsem kang nglimputi lintang bulan dadi saksi bayane tatan balenjani janji sapaya bakti. Ayo Sabak. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning badanku. Wong bagus antepno rasa atimu satyaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serna. Selanatan dawan satsakaraga wis tresna rapi sedih-sedih. Siang pantoro rapi mongeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yesus. Rasa kangen kang ngikuti lintang bulan dadi saksi bayane tatan balenjani janji sapaya bakti sepanya Hey, wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning badanku. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serna. Senadyan dawan satsakaraga wis tresna rapi sedih-sedih. Yen wis tresna rapi Matur nuwun Mas Bangkit, luar biasa. Mas Sigit wis nelorke putuku Awang Alhamdulillah. karo Jaga. gagak Nggih. gagat Nggih. jagat Nggih. Kocok Jagat. aku nek nyeluk dalang ya dalang aku. Jagat. Jagat kuwi entertain besok. Oh, Wah, marketingnya luar biasa. Awang, aku mulai SD
mbantu buke iso gelem bakul barang nang sekolah. Lah. Coba. Ya kelingan ae. Kalingan aku bocah kok kaya ngono. Pak iki lagi lulus S2. Tak kon nututi Mas Leng nek iso doktor. Aku rung duwe lho dalang profesor. Kira-kira Mas Sigit iki besok. Insyaallah. Nek bangkit iki wis tularan Rangga. Wong war-warane ya kuwi. Kon golek S2. Lho, bangkit ki ujiane ngendangi Kutut Manggung lho, Mas. Oh, Ngendang apik, ngendar murid Kang Witoradya. Ngendar apik. Gayane ya karo Rangga ke belajar dalang. Lah Rangga kan yo mulas wayang, gawe wayang. Bangkit ki sarjana seni, wah tenan, marem aku. Mulas. Wah, hobine Mas, Napa? mancing. Piye to Le? Wis ben sakarepe kono kok. Mbok dicontoh bapake. Aku ora sekolah kok. Aku SMP ora lulus kok. Lah iya karepku ya kowe iku ora usah sekolah pisan ngono. Ben padha bapake ngono. Nek Bang Kadir lho biyen tenan. Napa? Lho sak bangku karo Sandirono biyen. Lho. Nang SKKP. Apa kuwi? Sekolah karepe ora karepe kuwi dadi. Aku ning pesantren no. Nggih. Pesantren di. Lho piye to? Nang Tebu Ireng setahun. Terus Lirboyo setahun. alhamdulillah. Neng Gontor setahun Le. Ngaji Dodolan sarung. tuwapuk lambimu. Dodolan. Iya. Nggih. Nun sewu, Mbah. Nggih. Menika guyone mengke sambung ngen gara-gara Wah, Pak iya, no. Basuki lakon. Jolang ben kerja no. Nggih, mengke Rasa sedakep to Lang, besok nek wayahe ra ya disedakepi. Kok yaene wis pengen apa piye kowe iki? Dagelan kok lungguh karo sedakep sok nek wayahe iki disedakepi. Ngono. tenang ya, tenang ya. Sedakep ae rumangsaku. Mengke pas gara-gara julang badhe atraksi, Mbah. Wah, mengke jolang niku kula nu nek kali anak kula wedok Idalala. Nggih. Kuwi nek caritane wayang Jawi pokale banter engko jolang kon dadi Anoman mu enek terapi ya ta. Nek wis meneh, Oh, gak mudhun. lah nyapa? Ayub-ayuben Gak iso mudhun. Medun dase sik, Gus. engko tombal atraksi ya. Matur nuwun Kang Murdana, Kang Haji. Ya, wis kabeh sak omah sukses. Monggo dipun lanjut. Nggih, tak bacotke lakon kang rumiyin cawe sesaji nok mundhak nampa duka tak derekke, Mak.